Dhuwur Pak, dhuwur jare ora dilapor ramune. Ya. Sopo to sing ora kenal Pak Gacelek? Sopo to wong sing gawe kemari sedekah ning Seliman Ganong. Heeh. Mesti besok dimulyake. Amin. Gawe Kanjeng Nabi. Iya. Sopo to sing sedekah besok
Indonesia berapa? Indonesia berapa? Oh, boleh. Saya kena bola. Monggo. Bagi kita misal rasa diambaknya jadi. Yun sewu Bapak Ibu, kita dipun banget kalangan nepon. Mungkin ini Gaslek kalian Ibu Wati. ya. Samenika atur salam kula kunjuk kagem jenengan ingkang gadhah hajat kalian masyarakat sedaya dukuh baru nggih. Baru tangga desa kidul-kidulmu kidulmu. Omahku lor kono. Lah iya. Muga-muga masyarakat pundi wae Blaru didongakne rezekine lancar. Sing rawuh teng mriki barokah uripe. Muga-muga sing rawuh ning kene mulih ndang lunas utange. Amin. Tabuhane kabeh tambah sugih. Tambah sugih amin ya Allah. Apa nek sing nyangoni seniman didongakne rezekine tambah lancar. Amin. Nah, Kagem keluarga Bapak Prapto Gaslek. Mugi-mugi sak dibandingipun acara sakmenika dongane Pak. Betul banget Bu. Lagi mundur malih. Mundur malih lagi obrol kolot.
mundur. Boleh. Baik joget enak ayo. Dan perhatiannya ayo. Foto enak ayo. Foto enak nek foto. Matur. Untuk para penonton agak mundur, mohon kita berharap mohon agak mundur. Ditanggap Buwati. Ya, aku ditanggap sing lanang kok. Ye. Tanggapan aja beda-bedane. Lho, aku rene di SMS sing lanang. Kowe manut jemit. Mas, engko tanggapan omahku. Kelek tenanan meriah. Bagas ditambahi. Aku wis atur dendeng-dendeng. Ya Pak gajlekin ndi wonge? Cek turu. Turu yo main wong nanggap wong turu. Ning kono lho. Ora Pak gajlek
ditimbali Buati dalam acara Gosamu ini. Wes sing ngejak iki lho. Sing ngejak iki lho. Kowe tanggomu lho iki. Matur suwun sampun mirahne Hah? iki. Lah iki lagi di desa kowe. Iki nyangon-nyangoni lho. Yuk. Yuk. Yuk sebenarnya kono cah. Yuk. Awakmu kok pinter to, Nduk? Iso bedakne duit gede karo duit cilik. Rene, Nduk, anakmu, Pak. Sik to rene oleh yo. Sik to rene tak omong iki. Mau nyawane 5.000 nyari dhewe 2.000. Iki nyapa to iki? Dikane sapa? Oh alah kan aku lho. Kene lho. Napa? Iki ditanggap iki bodo sing tenanan. Lah yo tenanan mau. Kita tuh menghibur masyarakat. Masyarakat Wong ini iki haus hiburan. Haus hiburan. Jarang ditanggapne reo. Ah. Jarang campur sari. jarang ngebesari. Ini iki ngeten iki bendina apa seneng kurang. Nek aku dongaku sitok, wong delok kene ditanggapne Pak Datlek. Mugi iki panjenengan nanggap dhewe no. Gelem ora? Lah iki nyauri Gus. Gelem nanggap dhewe ning utang ngono. Tandene jalan. Wes kakek aja. Ayo, Mbah. Aku, Mbah. Ben isane ngono kuwi. Apa-apa. Gesek. Ora ketok. Bocah iki enom-enom iso ngapusi wong tuwek to, Le. Durung kira ale sintenan, juga awakmu piye mau? 100.000 nampani. Heeh. 50.000 nampani. Heeh. Bareng karo 10.000 bayar. Apa sih acara-acara tok ini bae. Atraksimu dulu jajal mau piye? Ora apa-apa. Ora sampe topeng. Baleni. Yo. Ya. Lah iki Cina gosong iki. Lho. Iki Cina. Cina sing duwe to kowe. Putih awan tok. Ya bengi. Ireng. Atraksimu mau piye, Le? Atraksimu mau piye? Wah, ngomongnya cair lele, penak kowe, Le. Lah. Dek. Kowe tak bedheki ya, Le. Disangone to. Sing iso jawab entuk duit. Siji tambah siji piro? Lah iki ditekoni siji tambah siji jawabane piro, Le? 100. Sisi tambah sisi 100. Pekok kowe. Iya, Bu. Sisi tambah sisi pinten, Bu? Manut to. Nah, iki kok kowe 50.000 100 yo manut. Siji tambah siji piro? Kok iki gurune sapa? Siji tambah siji 100.
Siji tambah siji ki loro e. Siji tambah siji piro? Loro. 100. Oh Pak Gajlek ya Pak Gajlek. Kula ning mriki sing nimbali jenengan lho. Sejak jenengan boten medal. Gini kok sing ngatasi jenengan. Pak, matur suwun. Derek. Ayo sing kencang. Gue Pak, gue caranya orang dilapor orang ini. Ya, sopo to sing ora kenal Pak Gajlek. Sapa to wong sing gawe kemarin sing dikane Seniman Genong. Heeh. Mesti besok dimulyake. Amin. Gawe Kanjeng Nabi. Iya. Sapa to sedekah besok apa ngate bakal dijunjung dhuwur. Oh, derajat Rezeki derajate. orang tambah kelong ning tambah rezekine. Sapa to sing ora nyawer? Heeh. Ya wis. Lo coba. Atraksi musik cilik mau. Lah iya. Sing bener coba. Dengan maceng, Mbak. Lagi sawar bareng kok yo kurang gizi.